Assalamualaikum Bolo. Alhamdulillah setelah berdino-dino alias berhari-hari sudah teraplikasikan ya di unitnya. Ini sistemnya ini Bolo. Iki seko tabung gas terus mlebu ring solenoid. Terus jalure ngene iki tak gawe cabang ning kene. Iki cabang nggo idel lewat kene. Terus iki ringgon intake isep rono oleh kono intake isep oleh rono. Terus saka isep iki engko jalure metu lewat kene idele setelan idel kita manfaatne saka redusere terus metune rono. Nah rono nah posisine ning nggon kuwi yo intake manifold. Terus iki sing jalur kene ring reducer terus bablas ring kene Bolo mlebu rene. Kita buka yo ben jelas. Nah, iya Bolo. Masuk rene. Terus ning nggon iki dadi dilebokke rene men ketok rajin ya. Disawangan rajin nek ngene iki. Nah, disawangan rajin ya. Nah, tinggal kurangnya gawe apa? Iki digawa memburi selange dolong mburi, terus tabunge dolong mburi terus kayak pemanas. Wis kurang iki tok Guys. Oke. Wis kok sik engko video selanjutnya kuwi ya apa cara settingnya oke aja dawa-dawa nek kedawan yo elek. Oke, sampai jumpa ya. Assalamualaikum.